Oh, Ruby. Sugeng dalu Mas Tulus. Oh, matur Pak Tulus. Rawuh, nggih. Matur nuwun Pak Tulus. Dirawi wajan. Saiki nggih. Sesepuh ning temon. Nggih. Nyesui para seniman Kulon Progo temon. Sugeng dalu Pak Lurah. Terus Pak Dokter C, Pak Sarimo, ugi para tamu sedaya Bapak Ibu. Jangkir nanti melon kula kalusen. Nggih ta kok? Rombongan kula iki brasak-brasak dengan alus ngono ku ora kanggo. Kalau sampai tahun aja tak biasa aku dan bijak terus. Nggih. Rebabe dasar dinekke tak krungu aku. Betul
Bojone nek trenyu ki lak yo ngajak aku lho jenengan iki. Janane kuwi Bu, sampeyan ora ngerti riwayat. Lah ya lak nyuwun urungan 1000 ngono lak yo dadi akeh. Walah. Wong iki sesuk ki wiyaga kuwi sak dalange kan nganggon bangjo kaya silfran kabeh. Rekoso kok kaya budaya ki saiki. Dipastekke sesuk nek iki kae kan rada nganu kae karo duwe iki pliket. Nggih boten kok wong nyah-nyah. Nek ro aku ngono lho. Oh, apa? Ning aku yo seneng kok kuat nanggapi Dianto. Lah, kuwi Dianto ki larang kae kok wani-wani nanggap. 50 yuta. Yo pinter tenan nek Pak Marjo iki lho Siti. Tenan kok. Mung sindok muga-muga parwayangan iki Bu Marjo ora padu karo Pak Marjo. Oh, mboten wong kadang kinasih kok. Tenan kok. Monggo aku winganan iki ora boleh karo jenengan lho. Kepundi? Glagah kae do pacaran to iki kae. Tenan kok. Ya ora apa-apa diterima-terimake Bu Marjo, Pak Marjo iki cocok ngono kuwi kelakuane. Pak Marjo lak kagungan warung ning kono ae cerak sebelum. Nah, tak obonge ben geger. Niku kowe ten lho Mbak Cane. Ini ora majas. Lanjut. Tanggapan aku ngayo bageke yo Pak Tulus kae. Nyai asline Sengkolo. Asline kono sama Gunung Kidul kok sampai tekan kene iki. Nek tresno karo budaya. Tresno karo budaya. Seger mitang
Ning semara nanggap nek wong kaki yo tok. Golek yo gore. Penanggar kula. Wong anu garwane wae presiden ampuh kok, Mbak Natin kok. Ayo, kala-kala mosok yo nikmatin terus. Jangan kaki gue. Seneng iki monopoli. Ya boten karang yo piye lho. Keluarga kabeh. Aku tuh jarang ngatur pengendang Pak Tulus tak atur ngendang. Nanti mbak sakniki mumpung kula ngutut. Nek krungu-krungu iki anu nek. Sebelum ini 1 juta aku nek mengkirim. Sakniki napa pripun diatur ngendang? Sampai. Ampel nggih. Setuju mboten ngunjung namung nyuwun pangapunten jenderal Thomas umpami Mas Tulus menika kersa kula ya pengen jenengan kendangi lho Mas. Oh alah. Ora kepengin dikeplaki lho. Monggo. Monggo Mas Tulus Wong sing ngatur iku dari monggo. Wis aku lho ora Mas. Kepengin banget kok apa nek dikendangi. Ning aku jane ora pati sret. Lah Mau pripun? nek kendang ape cuma nggawa wadyabala kono golek wiyapa ya apa ora kemanfaatan ya. Boten. Ya wis. Boten nggih. Monggo. Ya kaya apa Nah, kendangi. weh. Dasar bagus. Dan aku seneng tenangan. Pinter. Ya muga-muga ki nganu Pak Tulus. Dawe bundari ya monggo ditepeti lego. Gawe legone wong ki angel kok. Kersanipun lega sedaya. Pak Mar, Pak Demarjo, selain dulu ki masyarakat wonten ing Gladan mriki. Matur nuwun Pak Tulus, aduh. Wis ngambil mangsa bodho nggih kula derek asna liwat Gladan sing seneng seni budaya iki. Monggo disuwi.